Tapi bojone iki nganu, ngongkon mulai direwangi mulai, mari lah ya saiki direwangi mulai pun nggak bertahan rumah tangganya ngono lho. Iki wong lanang ngono iki wong lanang piye ya? Piye guys? Heeh. Sing salah kan udah manuke, Mbak. Uteke. Kudune di nganu iku. Piye ya? Jare sepeda motor ilang pake didol. Ah. Ngono. Rakine. Lah ya kuwi. Aduh. Gak duwe tabungan, gak duwe apa. Wis. Bangun omah-omah nggone maratuwa kono. Wes saiki dadi pelajaran ya. Situ anake. Duit iku wis simpen dhewe. Jo percaya karo Iya. Ora percaya karo bojo, aja percaya karo sapa wis. Aja dulur aja bojo, jenengane duit kuwi wis ngono kuwi. iki enak. pelajaran Ran. Iya, aku ya kok. Aku juga mempunyai pengalaman yang benar-benar guru besar lah intinya. Profesor tenan nih. Saat kita belum Kisah nyata loh iki. iya kisah nyata tenan. Saiki umure wis sakmene urung 50. Wis 50 deh. Lah iku umur ya kayak aku kan hampir kan. Nangko jarene iku mungkin kuwi mbiyen aku diramalke umurmu 50 engko dhuwitmu akeh. Dhuwitmu akeh kok ndi? Akeh nyopet no. Bakul sabu-sabu. Ternyata ya memang iku saurunge umur 50 iku pikiran nggak kebuka. Ya kan setelah umur sakmene kita sudah mendapatkan guru. Ya itu tadi pengalaman yang pahit itu tadi itu mungkin tadi kita sadar nyimpen duit. Nah ya kuwi duit kuwi mau loh. Iya. Duit iku mau kita punya duit karena kita di situ baru kita sadar. Saiki mikirnya wis gur garek. Dikandani kok pemintar iku bojoku ngasih kabeh bojone ngono sik dibelok-belok. Kayak kancaku dhewe ngono to Ale. Ora ya aku kok. Aja curhate ngaku wis aku kandani kok ora percaya ya. Ya sing ngengkel rambut bojomu te bojone sampe rabi. Ya wis. Aku ya ngono kok, Mbak. Aku ya kelas saya kuwi. Piye nasibmu Ran? Hah? Nasibmu piye? Duwe bojo ngapleki? Ya wis ngono kuwi lah. Pokoke ya Kowe kan ngurus cerai piro? Entek piro? urus cerai kayak aku entek 6 juta. Asline sejuta bayar piro? Soale diulet-uletne dadi entek akeh. Ora kan ngurusnya kok kene, Mbak. Oh. Tapi kanggo pengacara, nek Fitri kae ngurus dhewe mek entek 1.500.000. 6 juta ya termasuk murah lah. Ya dibanding sampean. Tapi kancaku kan ngurus kene malah 6 juta. Ya aku dhisik, Mbak, aku tahun 2014 ya, Lek ya. 2014, 2017, Lek. 2014 demo karo Pak Eko. Ora, karo Mario balik kok. Balen Karo Mario. Akhirnya ya kuwi lah wong lanang dibelani berkali nek wong lanang iku wis dari awal iku wis ora bener, masih dinteni bertahun-tahun tobat nggak mungkin tobat. Ya watok iku wis gak mungkin kae. Ya kan? Siji wong doyan ngenom, doyan main karo doyan wedok. Ki telu iku wong lanang nek wis duwe telu iku, nek wis ngerti ya wis aja, wis aja mbok kei kesempatan deh. Masih nah iku ciri-cirine wong ngono kuwi omongane manis. Semanis Manis omongane iki pokoke maduwe opone. Pokoke iso mendemi lah intine lah candu pokoke. Nah, iku. Tapi angel juga, guys. Kita ngomongi wong sing urung lakoni angel. dirimu nglakoni ya? Iya, karena aku wis nglakoni. Angel. Angel lah. Angel. Tapi nek wis Lek gung sampe entek korat-korat lagi gung kroso ah. Iya. Wis pokoke barang ayo ya. Ternyata bahasa awake dhewe ternyata ngekei apa jenenge waktu untuk diri kita sendiri gimana untuk belajar. Ya mau kita akhirnya sadar. Tahu bahwa dia itu ya lambe tok ngono lho. Fax ngono. Iya. Lambe tok. Buktine iki
Wong koyo ngono kuwi nek wis telu kuwi wis dimiliki wong lanang iku enggak mungkin iso duwe rasa tanggung jawab. Malah di Iya. percaya malah Iya. Nek wong lanang sing gak ngati-ngati. prihatin, dhek tahu diri. Penting wong lanang iku enggak duwe penyakit 3 kuwi lah. Nek wong lanang seneng golek ondol, seneng main. Ya kan? Nek aku kuwi ondol karo main mungkin ya. Aduh lara. Apa piye iki kaget aku? Kaget aku, Mbak. Aku mah kuwi lara. Lho enggak iso nek wong anu lara kok ora oleh dimek gitu lho. Ya emang iki main karena bingi Dias yang ngene iki, iki alon-alon. Alon-alon. Iya, Dias iki yang ngono kuwi. Sampe nek arep kerja ya iki dingenekne. Ini dhisik ngono kuwi. Banyak apa? Iki stretching daerah otot-otot sing nang balung iki ben ora ngene iki. Iki kaya pasir iki berundul-berundul ngene iki lara. Iki nek wis cair enggak. Piye carane ben cair? Lah mangkane nek sampean nek arep kerja iku dingenekke ngenekke lho Lek, ngenekke ngantek krenyang ngono kuwi. Kucul ning kok meneh pindho ping 3 ngono kuwi. Ngono tak iki tek ngerti loro. Piapane? Gara-gara keselio kae. Nek apa tangi turu dingenekke iki lho ngenekne, Mbak. Ngene. Kan krenyang ngono kene iki kae. Kok pindho ping 3 ilang kok. Iki nek awal dimek ya lara, bar iki enggak kan? Lara gak? Tapi kan enggak koyo mau. Iya. Get-get di. Nanti kirain aku sing kesetrum. Wong pijet kok sing lara ora oleh dimek lho. Terus mijet apa ya, Mbak? Pokoke saiki kuwi wong lanang modus iku wis pirang-pirang. Wong lanang iki ya kudune kan ngayomi kei Lah ya dhuwit. ngayomi. Ora kok malah akeh wong lanang Indonesia. Ora ngomong-ngomong Indonesia ya. Ora ngomong wong Indonesia akeh. 95% golek wong lanang wis ngono kuwi. Ora wong lanang Indonesia tok lah, mungkin wong kono-kono ya nek cuman kita kan kanune karo wong Indonesia ya. Nemu-nemu kaya ngono. Nemu-nemu kaya ngono. Nemu-nemu kaya ngono. Kaya kok ora mungkin nemoni wong sing tanggung jawab karo wong wedok sing wong lanang sing bener ngono kuwi. Wangel goleke guys, tenan. Aku wis putus asa wis tegake golekne guys. Tak golek duwe ae lah. Iyalah golek dhuwit kalau rezeki teko lek jodoh teko dhewe. Kayane gak eneng wong ngono kuwi. Enek. Enek nang endi? Atuh, lek joglangan. Aku golek pedale sebagai wong wedok nang kene perantauan ya. Golek wong lanang iku enggak kudu sugih. Terus? Gak kudu sugih, gak kudu dhek ndek bondo akeh enggak. Terus? Buktine aku nrimo dekne ya ora sugih, anake akeh. Yo gantian golek sing Ya sugih kan? sing apik, sing Enggak, Le, aku- rezekeni. Sing enggak ya iya maksudnya umpamane dhek sugih apa jenenge targete iku kuwi ngono lho. Salah milih, we milih sing apik to. Targete ya kan awal kan emang apik. Kan urung ngerti apik apa orane kan urung dijajal. Targete iku kita itu duwe bojo sing baik, sing tanggung jawab, wis iku tok. Baik, tanggung jawab, iso dadi imam awake dhewe, wis iku tok. Wong wedok arep piye tunduk. Tapi wong lanang kok koyone digolek koyo ngono tok kuwi lho, angel lho. Gak nemu ah. Mek koyo ngono jujur iku ora enek ketok-ketoke. Enek lah Ran. Ya Allah. Lah ya enek paling 5% kuwi, golek 5% iku kan angel, Le. Ya kita harus berdoa dan berusaha njaluk karo sing kuwasa. Kok lek didukne mbuh kapan kuwi. Ah, Lek gak yakin yo gak mungkin ta diweki. Kowe yakin ora? Hah? yakin 5% enek ngono. Heeh. Lah kamu keduman sing ngono kuwi. Yakin ora? Lek ora yakin ya ora bakal entuk no. Golek sampai srulup-srulup ya ora bakal entuk. Iya. Ya lah guys, yakin guys. Nah, ngono diyakinkan pada dirinya sendiri baru teko. Lek gak yakin ya tekone sing bleset-bleset tok. Apa meneh kalian ya sing chatting-chattingan nek chattingan apa jenenge videone kono gak gelem urip. Aku tahu guys, ndek pengalaman. Tak ceritani iki enek direkam gak? Rekam bahasa Indonesia tapi soalnya subscriber kok lek teko NTT ora ngerti. Lah ya iki guys, iki ya
Nah wong kuwi sik goleki aku Kon terus. bahasa Indonesia kok. Oh, Subscriber iki aku ngomong bahasa Indonesia itu ya. Iya. Oh ya, kalau ya ini aku lali guys. Guys, sepurane ngelali aku. Maaf, lupa. Ternyata saya ngomong bahasa Jawa ya. Aku pikir aku bahasa Indonesia apa gitu. Lemot guys. Iya, nih kalau bagi anak-anak muda ya mbak-mbak lah siapa aja lah, cewek, perempuan, wanita, ibu-ibu. Kalau kalian punya temen kencan di Facebook, itu dia minta video callan, jangan dibuka videomu dulu, suruh dia yang video buka dulu videonya. Nanti kalau kita yang buka video dulu, dia nggak akan buka videonya itu, dia nggak mau buka, katanya alasannya nggak ada internet, katanya kerja di sini. Bullshit, itu jangan percaya guys. Pengalaman Pengalaman pribadi saya ya? pernah hampir ketipu. Ya, nah itu katanya dia kerja di pelayaran apa, jangan ini itu tuh orang bawah jembatan itu, jangan dipercaya dia punya kerjaan, jangan, itu penipu. Dan pernah kemarin itu waktu di Uya-Kuya ada tuh malah laki-laki korbannya, dia disuruh videonya cewek, nggak mungkin kalau cewek beneran terus minta barangnya dia difoto gitu-gitu kan. Nah setelah difoto dikirimin fotonya kayak gitu, videoan kayak gitu, di screenshot, itu ngancem mau disebarin kalau nggak dikasih duit, kalau nggak dikasih duit, dia foto-fotonya apa video-video pornonya mau disebarin gitu guys. Nah kalau memang kalian diancam seperti itu disebarin, jangan takut. Kalaupun itu sampean yang ini, jangan takut, karena yang kena undang-undang ITE itu bukan kita, tapi dia yang nyebarin lebih ini gitu loh. Nah kita itu udah jelas di penipuan ya, kalau screenshot kayak gitu loh, di penipuan gitu loh. Jangan mau. Berarti dirimu orang sampai buka-buka. Belum, cuman dia meresnya ini dia katanya mau menikah sama saya. Terusan nanti dia itu punya gaji nggak pernah diambil, katanya kerja orang kan nampak gaji. Kan ya aku kayak orang mikirku loh, emang kerja tenan apa orang, nggak mungkin perusahaan nggak bayar selama 4 tahun katanya. Terus katanya dia udah punya anak 1. Nih ya, kalau itu si buaya Maxos itu ini lihat ya. Jangan dipikir semua TKW bodoh. Oke. Nah, itu kayak gitu. Terusan katanya suruh karena dia ngebreak mau putus kontraknya. Jadi perusahaan itu tidak memberi fasilitas dari laut ke darat, jadi dia suruh ini sendiri, bayar sendiri. Nah katanya, itu aku suruh transfer tuh 20 juta waktu itu. Lah mbahmu $2 aja bakal tak transfer kok 20 juta Indonesia lah, kayak kere ya. Ora oleh awakmu ya wis kok. Gambare ganteng guys, ganteng. Asline paling ya jemburis karo badak, paling ya sing gagah badake. Tenan ngono kuwi wingi lho ngembeng aku neh Lek. Terus kan aku ngene iki. Hai, aku namanya Rizky, siapa Oh, ganti lagi Facebooknya. Maksudnya? Dia bilang, aku terus kirim gambar ketawa aja. Dianya langsung ngeblokir. Gitu. Jadi aku diblokir sama dia. Walah wong kok golek duit mek iso ning ngono tok. Iki wis lanangan ngono ki paling lanangan kemayu kae. Sing gak payu, gak ada sing order. Ngono kuwi. Iya, paling lanangan sing seneng mangan singkong juga, makane koyo ngono teke. Dan itu korbannya gak hanya perempuan guys, hati-hati, laki-laki juga loh. Sing di uya-kuya itu laki-laki. Dia diperes sama cewek, padahal itu bukan cewek, cowok itu. Wis teko ngono ya, kelas kakap ya. Iya. Profesional lah. Iya. Fotonya ganteng, Mbak, anune. Sing galau-galau hati-hati. Lah ya. Sasarannya wong galau-galau ya, kok awakmu kan galau.
Ngapa? bojomu lek oke numpak kapal iki sudah di tengah enteni. Jam piro lho kok esek nang tengah laut ae. Aku sate ke laut lho. Oh, jam ayo ngene kok sik panggah rung teko omah. Menunggu. Aku nggak setia menunggu loh. Enteni jadi. Aduh. Kan nggak loro banget mek mau. Iki nganu lek kaya dias engko sampean gak iso Nyapa? nganu, gak iso mlaku. Dias e obah gak iso kowe ngerti. Masa? Iki ne loro iki mendingan nek netok. Aduh barani aduh loro barani ngono. Kekakuan otot. Hah? Kekakuan otot. Iya. Iki kan karena sampean mlaku terus tapi sampean nggak pernah stretching nek arep mlaku. Heeh. Langsung jak ngono nggak boleh. Di loro ora. Gak koyok mang. Iya. Kena anu stretching dhisik ngono kuwi. Heeh. Mulai jam piro, Mbak? Jam 9:30 Mbak Renia. Mosok, Mbak? Heeh. Kok merdeka temen uripmu, Mbak. Mbak Renia suwi memajikan kuwi. Kuwi majikane jari turun temurun kok. Lah iya. Mangan Mbak? Terus sik warung kayu. Terus mangan napa iki ne Mbak Sih mau. Iki. Aduh. Wis gak kowe mau iki. Heeh. Mandan lemes. Mau akeh pasire orane. Iku mau di anu enek ibat di Mbak Yudi di apa jenenge? Lah isor kono aneh, Mbak. Nek sing dodol murah. Enak. Iya kuwi isor kono, cip. Ternyata le aku iki kae tuku hand free apa ya? Heeh, gak iso anu. Nang Taipo tibake enek. Masa? Aku tiba ditukarke nang kene wis kadaluarsa luwih dari 7 hari. Terus gak kena digawe no? Ya aku gawe lah, aku tak kekno dere tak. Free apa apa kene? Ora kena digawe. 50 meneh. Sudah kok lo. Iya, wis lho tuh. Kurang puluhan ya enak. Malah sing tuku sing larang kae 80 piro kae. Lah iku aku tuku 80 sing hand free kupinge sitok iku tok ora genah nek teleponan Dimas ngene nek teleponan. Mama lagi nang endi sih lagi adus koyo krungu banyu jarene padahal enggak. Ora, aku nang kasur kok koyo ngadus. Tuku sing 250-an no. Sing apik kae ya hand free TNG kae tahun-tahunan kae. Nanti kae. Tek rusak kabeh. Tak peki kena kae. Iya. Kan nembe rusak pirang anu kae gara-gara lo jadi kakokno. Lah loro e. Tahan loro. Lah wong merengkel kok. Suwi ra kok pijet to. Lah ora njaluk kok. Kok tak Suwi, pijet Bu. rame. Heeh. Lah salahe Anda sibuk terus, ngeluyur terus. Iki ngene iki. Heeh, loro banget e. Dia swingi ya iya tak lus-lus, tok ngono lus-lus suwi-suwi tak seru-seru ngono kuwi. Iso. Tak sengkakne bu ketenge kaku. Kaya dianu ora kenek. Tak lus-lus neh. Nek 3 jam paling anu dia sih. HP biasanya cesek tok iki tok gede ngene ya. Model baru saiki, Mbak. Tapi iso iku nang power bank. Bisa. Kok bengi kok iki. Lah iku dicas ndi? Hah? Mbok iku. Engko lek kok ngecek. Oh iki udah HP anyar udah. Cuma kok tak ces. Lah iya. Ora iku. Cek nang tengah laut dikirimi petai sih. Samsung gede. Samsung lagi. Oh enggak apa-apa, oh. Aku duwe tempelan kok, Yan. Enggak usah tincep ning ngene. Cekek ndukune. Lah iya, kan iso. Heeh, kari HP-ne cekek ndukune. Lah iya. Saiki cas-casan nggak perlu kabel. Iya, enggak perlu kabel. Lah piye gak perlu kabel. Lah iya kan enek, kan gue gletakne tok. Heeh, tempel aku juga Mbak Yudi. Tapi panas ngono ki, Mbak. Masa? Heeh. Lah iya iki Yang kan HP iki panas. Iya. Panas banget iki. Iya, kuwi loro ran. Lah iya makanya panas. Karena nek panas iku kae lek Apa? darahnya kan anget to, mencair ngono kuwi.
Nek urung ngantek panas ngene iki surung kae. Kuwi kan type C to, Mbak? Apa nih? Kabele. Kan podo type C nih. Ini tapi ngene ani iki kado cilike kene. Kan Lah, anget to tapi panas yo to kena kowe gak sing merah. lawas. Merah lek delokno. Abang ah. Tak delok ini aku kan Heeh. kono cecesan iku pisan Cek, ya. Enggak patek loro to. Heeh. Seru lho iki. Heeh. Loro. Gak patek. Iya, wis anget soalnya wis panas ki abang ki. Apa teleponnya Yas? Halo, gimana Yas? Cek gimana? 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 Sikilmu kok koyo rangen ngono nya. Heeh. Nggak bisa ke sana. Enggak nganggo sepatu boot me. Heeh. Hah? Di rumah Hah? Mbak Yuli. Enggak nganggo sepatu boot me. Ndak apa? Teles ya? Oke. Nek teles ganti le. Heeh. Rangen. Nyapor ya, yes. Makan karo bojone, ro kon rono ning Indomaret. Ya padha wae padha karo mau rono kos BB kono saiki kono kos BB meneh. Ya ora mudeng ya sih. Temen yang pijet goreng kari. Suruh telanjang. Pijet di mana di rumah Mbak Yuli ya? Mbak Yuli pijet. Kan nggak salah, kan bener. Ngentut entoran. Hah? Kudu ngentut e. Oh, yang ngentut aja mambu. Guys, anak wong pijet ya dipituti lah, Bang. Enak. Kayak dia wingi bar dipijat ngentut ambune le. Yas, kowe ngentut ta? Nek iso ngadeg nang lawang ngono kuwi. Lah kowe ngopo ya ngintip nang kono? Ngentut, Mbak. Ya Allah, ambune ya padha wae ngentute ora anu nang kamar mandi kek. Nang arep lawang kita kelenger kabeh sa telu. Gitu iki. Wis tuwa umur 50 ngono harusnya wis santai ya kok kelingan Mbak kuwi sik bingung golek kerja ya. Ya lek wong dhisik, wong saiki enggak lah. Lah iya maksudnya kuwi lho ora duwe anak kan harusnya dunyane wis akeh. Wis gur garek seneng susah karo bojone amai. Leh malah bojone aduh wong lanang. Kadeli ya. Lah arep ora gelem kowe mbok dhisik-dhisik ngono ya. Umure sik enom. Soalnya saya kerja ya mungkin. Iki balik ora kerja kon ngapene kuwi. Bojone kawinan apa piye? Heeh. Lah ya dhek balik malah bojone kawin neh. Mergo apa? Mergo bojo sing wedok wis ora kerja ki, guys. Kuwi lanangan ngono kuwi, guys. Patut to. Enggak kon balik kon tanda tangan menyetujui. Oh, dampot. Ora. Kayaknya gambaran seperti itu akan terjadi padaku, mendingan gak usah nikah. Domongi mikir kon sing apik kok, njaluk sing karo Gusti Allah sing apik kok. Ya Allah, paring ono sing 5% ki mau. Wah, ya ngono. Sito ae gak usah akeh-akeh. Ya iyalah kakek wis rakah. Jaluk sito to ya Allah. Ya Allah sito to masa gak enak sih ya, Mbak. Lah iya. Lah iya ya. Lah ya Mbak Erin ya dan slow, woles, happy, bahagia. Iya. Pengen tuku apa? Mas-masan gelundungan tuku. Lah HP iya. tuku ya Mbak ya. Lost doll. Lost doll emang bener, Mbak. Aku mbiyen yang ngono lho. Iya. Lost doll aku mbiyen kena garangan iki. Tenan, Mbak. Waduh, ambrol lah kena garangan iki. Ambrol, Mbak, sumpah, Mbak. Yang tadinya watu iso ambrol lho, Mbak. Iya. Maune kuat aku ki. Lah aku al gojo e. Nah, Lah aku al gojo lho, Mbak. Aku sampai dinesoni ya Mbak ngomongi. Pokoke mroto liye sapa wae ra kae kok ya dapakno aku iki ya. Saiki sih Tapi setelah aku apa jenenge rajin ora ninggalne salat kaya rene sadar, Mbak. Aku kadang-kadang krasa kaya
Aku iki yo gak nganu yo aku ngono. Aku gak pernah seneng karo wong lanang seperti ini ngono lho. Iya. Sadar diri. Iya. Nek tahajud iku njaluk petunjuk akhirnya saiki rasane dadi dientengne mungkin ya kuwi ya kan di koyo dinetralisir koyo di piye sih Mas? Netralno ngono lho maksudnya. Saiki netral ngono. Maune gak iso Mbak, sampean pernah ngrasakne arep turu nek urung ditelepon ra iso turu. Mbok telung bengi 5 bengi seminggu lho Mbak, gak iso turu lho ora. Wis tuwek aja cacat cinta lho, Mbak. Telan bayang wis tuwek wi. Lah iya biyen nang kan gak ngono le. Lah kuwi nek ora ditelepon gak iso kuwi guys. Ki penyakit ngono kuwi aku ngalami. Nah, saya nek bar ditelepon padahal gak ngapa-ngapa krungu suarane tok. Tapi alhamdulillah iki enek setahun lebih lah. Gak koyo mari aku rajin sholat apa ngono kuwi. Kuwi kuncine ya kuwi mau guys. Kita harus lebih dekat sama Allah. Nah, yo karo njaluk sing apik. Lebih dekat sama Allah. Kita nggak akan diperbudak. Masya Allah, tenan. Biasanya kan aku enggak. Aku karo anu pokoknya nggo dolenan ra enek wong tenanan iki gak enek. Kanggo tenanan. Wong sing tenanan malah nang dalanan malah. Adik Eko malah masak nih. Yoran, kalau mau rezekimu lancar bereskan dulu urusanmu. Atau Yung? Lah iya. Malah adik almarhum malah ngesakno pisan kabeh. Wis apa? Rabi? Pisan kabeh lho wis rapi ndok anak lho. Cerai? Iya. Berantakan kabeh ae. Sakno. Aku kaget. Mbak Barani ngene, pripun kabare lho ta. Ya lah Dek aku ngono kan. Pripun kabare lan dia anak Dek malah nangis sire malah anake direbut sing lanang kabeh kak. Dek enggak. Tapi sih jereke Dek dituduh selingkuh. Tapi ya rabi karo wong dituduh selingkuh berarti kan ya aku enggak ngerti piye ceritane kan. Dek cerita dhewe. Senang pacitan barang ya cerai. Sakne. Atuh. Nah iki rapate koyo kae. Sing ki womong nemen. Hah? Sing ki womong nemen. Lah iya kan mau sampean jimpak iki lho seru lho. Gak patek loro to? Kene iki. Kemeng banget. Atuh. Kono ku nyaparan? Ya mrengkel nyapo. Aja mrengkel ngono to, Ran. Ya piye mesti ilmu prae. Kesel. Siska wingi ra iso mlaku ya, An. Ya nyapa? Tak kon stretching, dadi kowe nek mlaku ki humo kanceng, santai. Stretching dingenekno. Aku masih mlaku ngene iki ya, balik mlebu omah iku. Aku nang isor rumah stretching cek. Nek ora iso turu bengi, koyo dipijeti ngono nek bar stretching bengi iso turu anglor. Nek gak iso turu. Sesuk olahraga isu-isu loro. Aku nggak tahu pijet sekali pijet karo koncone sampean gak iso mlaku kae nganti saiki aku nggak pernah kena wong neh awakku. Nang ndi wong kae? Mulih no. Wis mulih. Suwi. Kae mijete digiceli kok. Digiceli piye? Ya dingenek-ngenekne kan giceli iki jenenge, lho malah loro kan. Ndak dipluruti. Lah kok awakmu sapa sing ngajari dipluruti ngene iki, Ran? Ya aku pijet ngene kan memang tradisional. Pijete mbahku kan ngene, aku mbahku sing bayi. Mbahku ki Mbah Bibi, Mbah nganu ki dadi tukang pijet bayi. Nah, aku mbiyen ku juga di carane diwarai nganu ki kan karo dukun bayine mamaku kuwi lah.
Aku pas urung merantau iku pas depa umur piro iku aku dijaki piye carane nglairne bayi lek. Masa? Tapi aku mbiyen urung tatak, urung getih aku wedi. Ngono. Cara manual, Iya kan biyen kan yo lahir kan dukun bayi. iya. Nek saiki kan akeh nang bidan to lahir. Aku gak tatak urung getih. Terus weruh wong babaran nangis ngono kan aku gak iso ndelok nangis, mesti melu nangis. Masa? Saiki wis tatak. Gak iso aku nek wong nangis iku panggah aku gak iso tatak aku. Wong kelaran ngono. Maksudnya kon kursus ngono kan. Dikon kursus. Enak kan rasane. Hmm? Mau perenyang Lah kemeng. iya. Saiki enak. Nek ngen mijet iku ora enggak aja digiceli, nek digiceli kan sing bagian loro iku kok nganu kan dadi darahe malah pecah. Mbak Wati Lumajang ngerti? Heeh. Iki ngenane mbem teko rumah sakit. Lha nyapa? Dek nggawe status kan aku tak komen. Napa Mbak? Yo Mbak anu asam lambung. Weh aku weh nembe kena Mbak. Terus tak omongi, kunir ya Mbak, kunir, banteri kunir. Iya Mbak, aku mari opname ya 10 dino. Ringkih ancane kae. Tapi ruso ya, Heeh. Wah, strong ah. strong. Donor darah terus nang kene dhek. Kok aku gak berteman, biasanya dhek lek nggak status aku rohi. Dewi Ular Hijau kan. Iya. Tapi aku wis enggak nang Facebook, aku Facebook ora duwe, Facebook dhek. Nang WA isi. Pas dhek kena gempa apa? Gunung Semeru kae. Aku ngumpule Siska Patona ngono. Jadi tak kirim nih. Nyampe nyang dhek. Nyampe aku langsung rekeningnya dekne mah. Aku Mbak jalur rekeningmu, ya aku arep nganu karo koncoku iki. Siska kenal gak? Kenal ngono ya iki Siska ya arep kayak sithik sangu. Gak pengen reneh kae ya? Gak. Wis ndanak neh ya. Masa loro? Ndanak neh. Balik kan ndek anak neh. Anaknya berarti karo bojo iki loro lho. Cuma pertama kan tok. Heeh. Ya kae gawe kue, gawe apa terus dhek ngeluh jarene wong bakul diutangi kira arti nggo tuku modal, nggo modal neh. Isik panggarung bayar ngono. Walah ya nyonyo Mbak nek bakulan ngono tenan ya kan. Utang ning ngono. Kowe pengen bakulan apa, Ndang? Gak ning nggon. Nang Indonesia bakul apa lek? Walah penak. Panggah payu. Masa? Heeh. Tapi aku bakul nang Kediri katanya payu. Panganan nang Kediri ki lek. Es krim ya piye? Es krim. Susui lho ran ngombe-ombeni lho penak. Iya nganu minuman kuwi yo. Minuman boba kuwi yo. Heeh. Weh ku coklat diweki susu. Iya blender kaya aku mbiyen kae. Ani kae apa Susune dikocok, susu putih dikocok wis dadi malahan nganu kae mek apa kae jas jus apa itu jas jus apa kae lho sing anu kae lek sing enek rasane strawberry enek anu kae. Untuk jas jus apa jenenge Mbak? Nang Indonesia enek minuman apa? Sing coba gue gawe es krim, gue gawe udu. Apa sih jenenge lah? Mawan. Es mawan. Ya jus ngono wis. Kayak susu enak strawberry, enak mocha, enak apa ngono kae lho Lek, enak melon ngono cuman udu jas jus udu apa jenenge sih? Ice apa? Ice apa sih jenenge? Bubble. Mbok bungkusan iku. Heeh. Ice ngono apa sih jenenge lah. Ngaku kae kok. Nah, iku mek ditambahi kuwi. Tok di blender ngono kuwi jarene jus buah. Lah nek kita gelem gawe jus asli jus ya. Kayak jus minuman kesehatan ngono kuwi no sugar ngono kuwi Lek. Nah, Indonesia kira-kira payu enggak? Payu. Indonesia musim panas. Es sih payu. Barangnya payu iki. Masa wae wong dodolan tapi nek payu. Kowe karo gawe kuwi lho godhokan
Serai karo Lah iya jahe kuwi gitu. herbal, aku Oh. kepengine ngono lek. Herbal apa minuman herbal ngono kuwi kesehatan ngono kuwi kan. Kayak diabetes apa ngono kuwi kan aku ngerti godhong kelor dijus karo apa ngono manfaate akeh. Orang Indonesia kan nggak ngerti godhong kelor ngertine ngudus yang mati. Padahal iku nggo mutihne kulit berang lho padahal. Guys nggak ngerti ya. Lah iku sing nganu kan kok kelor ya, Lek. Apa jenenge? Spirulina kuwi. Heeh. Enek sing saka kelor. Atoh ran Roro. Nggih. Get ya. Aku tiba men iki mau nang ngene Tommy nguyuh lho kok. Nek sotek ora? Hah? Kok aku nggak pernah nggo softtek. Terus Perempuan yang men nggak pernah nggo softtek, guys. Cuma aku. terus gombal Gak, tisu. cukup. Cukup, wong aku ora tau banter. kok. Tisu dapur. Ya ora lah, tisu dapur meleceh, guys. Kasar. Tisu toilet lah. Aduh. Renyang-renyang. Iki nek terlalu kesel, kadang sampai iso ngantek koyo kesetrum rasane, aku tahu. Mlaku cengkring, langsung linu ngono kae. Padahal iku darah nggak nganu. Gak lancar yo. Aku tahu Mbak, kaget aku langsung, "Mbah Jagong sikilku kesetrum." Dia saiki wis jarang mlaku ado-ado karo mbahku jadi nggak pernah. Mbahku saiki wis tuwek, nggak iso koyo mbiyen. Jak mlaku ado. Kesel iso. Tapi sering tak pijeti sikile ngono saiki numpak bis langkahe iki wis dhuwur. Enggak kaya mbiyen. Mbiyen numpak bis iki melangkah nang munggah bis iku lho ora tekan. Umur iso piro ah. mbahmu? Yo mbahku. Umur piro? Mbahku yo wis 96 lah. Saiki aduse tak dusi, Lek. Masa? Soale dhewe njongkok nganu kuwi tau kejelongop. Aku wis aja njongkok sekolah bene tak dusi ngono. Ya wis sehat sik mlaku, cuman nek adus ora wani aku tak jolne dhewe. Gelem. Gelem, maune gak gelem. Kaki aja rewel, manut to. Apa ini ora ngono. Kok kok seneni ngono, Mbak? Iya malah bae tak seneni, Mbak. Aku seneni manut. Wadul anake engko. Enggak, ora tahu dek, malah ora anake ra tau ngomong dek. Malah apa-apa omong karo aku. Manut to, tak dusi. Terus aku ngomong karo mbokku. "Mbok, bapakmu hari kejelongop," aku. Lah nyapa adus? Saiki nang aku ora oleh adus dhewe. Oh ya wis oke. Jelongop ae lho bathuke. Gak ono rumah sakit? Hah? Gak ono rumah sakit. Gak. Kejedot tok, kejedot kursi yo groto aku nek apa iku. Lah kok dek nguculi kathok iku lho boyoke ra iso. Wetenge kan gedhi to, Lek. Lek gak iso. Bayangno aku jelongop. Keneng apa wastafel kan bathuke. Benjol sak apel aku ngene. Ya Allah kuwi lho Pak, aku balik. Anu Mbak, ndak mulai. Bapakmu kejelongop kare. Ndase kaya apel dadine. Aku tak video kan. Terus ngene iki, tak dusi ra gelem pirang-pirang dina tak ngomong adusi ra gelem kae lho jelongop saiki gak oleh. Aku wis ngomong gak oleh adus dhewean ngono. Olah iki apa oke lah. Terus adene arep go rumah sakit kan, tibae mbahe ra gelem. Mbahku ki ora gelem gawa nang dokter ora tau gelem. Paling ya kuwi priksa wong tuwa sewulan pisan ngono kae anu. 3 wulan pisan pok jantok kuwi lho. Obat entok nggih obat Pak kuwi. Gak gelem dek itu. Ora apa-apa, aku ora apa-apa. Wes, ngesuk garek kelalenan kowe ngono jare mbokku. Tibae ngantek saiki dhuwit $5 wae eling. Tapi wulan wingi aku, "Mbah, dhuwitku entek nggo paket." Ganti dhuwit. Meneng ae aku meneng. Pesan deh. Nyah tak kei. Iki kei tenan apa utang, Mbah? Yo nglah. Wah, to cele ya, lek kemleng cai. Kayak duit wae leng cai.
Leng cai mea. Soga. Kayak Pak Tang. Soga. Pakku ya mbahku iku nek ora diceki omong ora omong le. Kudune sing ngomong kae cerewet. Dadi dhek nek kae. Heeh. Hiburan. Karena anake gak pernah cek omong kok. Masa Renyang-renyang ora ngene nih. enak. Ngene nih. Heeh. Ini lemes. Lucu HP kuwi. Mau tak foto-foto video tak hapusi ra ketek mental-mental Mbak Yuli. Terus Saiki malah ilang-ilang dhewe kabeh. Aku tahu Mbak, malah ngono kuwi HP anu foto-foto sing arep tak simpen ilang kabeh. Ilang dhewe. Ya iki lah. Kan enek ngriset dhewe dek. Maune kan Dihapus gak iso. oh tak hapus ora kene mau apa jenenge mental-mental terus kan. Lah kok maune 2000. minyak. Petang atus ya ilang-ilang. Koncoku cah Cilacap iki yang golek majikan tapi wonge mencela-mencela nang aku ora tak reken. Lebur ese nang wancai, ese kelon. Mengko jam 7 OTW, jam 7 nembe OTW udan soale. Insya Roma. Ini kalau buat Malah dekne jam 7. Heeh. terus menampilkan wajahku gimana? Mau tapi ya? Kan aku yang ini kan mama teh aku mau buat lagi gitu loh. Bikin video lagi. Heeh. Ora apa-apa. Menampilkan wajahku gitu. Aja Mau dilawan, menampilkan. aja dilawan. Ora apa-apa lho Mbak, malah apik. Aja dilawan. Gak apa-apa, Cep. Kan Gmail lain tuh. Heeh. Soalnya begini sing iki kok lek gak. Gak apa-apa, Mbak. Heeh. Ini kok gak aneh wajah. Gak apa-apa. Kira wis panas gini nggak apa-apa, berarti dhek umup darahe mlaku. Panas ah. Iya mah. Demam ya kene nggak kene panas. Mau abang saiki gak? Lancar berarti. Heeh. Atu. Wis gak atu-atu to, ha, banter iki. Ora Kak? Oh, enak kan? Enak lah. Pepek. Wel-wel. Kayak ngene pecah typo. Mbak aku pengen pijet tapi kok ya gak lebur-lebur. Wis 3 wulan gak lebur nyonya awakmu Mbak. Njogo mbah-mbahe omahe direnovasi. Anake lunga nang Cina kabeh dhek karo mbake tok to. Saya ora iso libur lho dhek wong mbake sore sing genten. Wes gak loro banget to? Heeh. Tak cekrek nganu sirahe Dik. Oke. Kaya sing kae nganggo anduk. Heeh. Ngene ta? Lah kok uyel-uyel bokongku kok penak. Lek diuyel-uyel bokongku karo bojoku kok luwara ya. Lah le ngunyel ora ngerti kok. Lah wong kono asal ngunyel. Kono ngunyele ben ngaceng kene ben penak. Ya beda ta, Bro. Eneng ta. Aku mesti atoh-atoh. Kuwi lho Ran, pijetno nek aku sing mijeti le atu. Tolong wis. Aku dudu tukang pijet kon mijet yo ora penak ngono Dik. Ngono kuwi tau ngomong. Mbak Yuli ini apa dapat SMS Heeh. Google aku nih enggak ada hubungannya sama YouTube ya? Enggak. Oh, Itu konfirmasi akun Google. kali kasih anak pembahasan baru 2 tahun. Heeh. Wis. Heeh. Gulu, Nih. nek kono Ran, aduke Ran.
Yang madep rene narik sirahe Oke teman-teman ya, hari ini temanya pijet sambil ngoceh. Mengeluarkan ngoceh rondo wek. mengeluarkan unek-unek dalam Unek-unek hati. sambil Jadi rondo rande bojo, pengen entuk bojo tapi ya keplese pisan. keplese garangan. Heeh. Pengen urip enak malah padha ae entuke ngentekne duit. Kayak gitu. Iki tukang pijete lagi galau. Oke, Gak teman-teman. saiki wis Gak gak. galau ta? Gak. Ndonga sing apik ran ben entuk ran, oke? Amin. Oke, sangat sudah mendengarkan dan see you, bye bye. Bye bye. Emang bener.